Karang kates bedungan bawa kotalang Tintlong banyu mingguka kenangan Saben lewat tumuju ing grang wetan Letu metet ati mong pratapan Padha ngati-ngati lunggu ceger tut alut kabutu koran lalu ampun dicek-cek ampun dicek-cek katur nitro melarat tembang asmoro sumilire angin anggun garoto nggih iki rawuh kula aturaken dumateng Madiyu barang sates wanita tresno aku kowe nanti coba prayo Majudi sawadya bolo barang dinarak aja dur aja dur tapi di sini kalau ilang muspro saiki ono endi pamit tekun layani janji swara ati mong tansah salaman barang katet Mingga Tresno lan Jajati anyar mango bisa ayo lah aku suka yang ini loh ora apa-apa nggih sing rasane gua iki saking Gulung Blitar ingkang agem ireng niki Kang Mas Suryo kalian sedulur Tulodo Karyo saking Sendang yo awas tetep rusone yo ora umum apa lho ora apa-apa aja dhuwur-dhuwur nggih ben kersane lek padha duluran kok rumakat iya tak jati iki yo bagus cepat saka Sawintar niki Kang Suryo rusone yo gagah anak-anak niki sedulur saking Tulodo Karyo iki yo awas tak ngene pilihan ora bawon deh sabar esok bae aku ning sandingmu mumbar lelamunan rembulan karisa cuil iki wis lama mulai taksi makan nirina dulu gitar yo aja dur angin esok sumilirnya kuyung nyawutin hati sing ngumbar pangitok itok ya yo angen-angen kinuban kanjoko aku gede satu ganas yo gandeng tanganmu sapa esuk kae mapan ape ngotino brambah aku si sewangi bebarengan lomban ing telagan ning tresno
sok kae kun lawe tanganmu saya ngobong rasa sumendar rasane ngati nyawang kowe ijen ing terminal Trenggalek. Oke, sekali lagi halo kepada Kang Mas Gondo Warboyo untuk relegasi menggantikan